Parostede Pasamuwan Wilujeng Pinanggih ing Renungan Patinan Gereja-gereja Kristen Jawa Klasis Wonogiri Tino Senin Pon 17 November Tahun 2000 Selawi. Kula Pendeta Yahya Dertaprovito ngajak kita maca wacan kitab suci Tino iki Efesus papat ayat 4 Selawi tekan bab limo ayat loro, kanthi jejer buwang saking drengki lan berangasan. Lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa tahun papat Kawaca bapat ayat telung siji lan telung loro buwangen saking drengki, berangasan lan cuketan. singkirano saking pasulayan lan panyatur Allah aja padha ngenhem rasa sengit. aluwung padha nindakno kabecikan lan padha sumana siji karo sijine padha ngapura ingapura kaya dene Gusti ana ing Sang Kristus ya wis ngapura marang kowe kabeh para sedherek kang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngistakake ing uripe haleluya Amin. derek saben bengi gula mesdi metu saka omah motoran saking Purwantara menyang pepandan- pepandan sing ana ing GKji Purwantara ya kanggo kumpulan nyura kitab suci ing kelompok uta kataksasi uta paten lan li- lie teknologi LED sing kanggo lampu mobil lan motor saiki padang banget karo lampu halogen sing lumrah kanggo motor sing luwih lawas menawa nyetele kurang endhek sorote malah gawe sulap ngarebe senajan mungsak kecelap ning gawe mripat kaya wuto lan orang ngerti dalan Mbuh iku wong sing numpak mudheng ngeoraa utawa sengajo jarak sorot lampuune diduwurke dan Ben gawe sulap mriate wong sing lawan arah ngadepi kahanan iki gula mau ngelus dada alwog ngaura lan ora males masang lampu sing sorote uga gawe sulap wong liya paraosek ana kanca sing lagi numpak motor lanang saduruungnge tumpakan iku motor bebek pindu ngomong kalian gula arep masang lampu tembak ing motore lan gula penging nalika ngomong maneh kaping telune tak neng kewai wis sak areepkareeh arep ngopo takoni ngopa pengen masang lampu tembak wangsulane layen bengi kerep disoroti lampu saka ngarep nganti merupate sulap mula niat masang lampu tembak kanggo bales. Oh jebul bocah brangasan pengen males Mengko menawa malah dadi padu kepiye eh wini kok ngomong wis tuku lampu tembak tuku online garimasang ana motore waduh duh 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 para sederek urip anyar sing katuntun dening sang roh suci iku buwang saking drengki lan berangasan. diganti rasa manak apura ingapura lan nindakne kabecikan ngalah iku pancen gawe anyel nanging menawa males tumindak Allah karo tumindak sing Allah uga apa bedane Alwo kayya guststilahwus Ngapura kita ing pakaryyanane gusti Yesus Kristus Manggono uga kita nyuwun nake pangapura marang sing tumindak Allah Amin Tuntunan kanggo nyuraos. kados pundi cara melehake lan mituturi wong kang kepingin bales tumindak ala nganggo tumindak ala uga monggo katuran nyuraos lan pantungo panutup duh gusti mugi kawula winulang sabar nalika ngadepi tumindak ala Srana panampi lan pangapura. Mboten kepingin bales kanthi piala uga. Wontening ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sederek maca renungan patinan. Mugi Gusti paring berkah nganyarakeun urip kita. mana engkang alus anda pasor kebak pangapuro, Amin.